posisine nang Kali Dempul Sorogaten Karangsewu Galur. Iki hasilku mancing bolo. Kene iki iwake terbang akeh tenan 1 sampai 2 jari. Sik gedhe ya ana. Nek rene kudu ngerti titik-titik kumpule iwak. Nek ming waton mara nang Kali Dempul engko oleh cilik-cilik tur ya iso boncos barang bolo. Tak ngerti titike sik nggo ngumpul iwak ki. Lah kene iki ngarep kene iki pas banyu saka sawah, banyu metu saka sawah. Kene iki ana 5 titik banyu metu saka sawah kuwi. Pokoke dibom wae, ditlateni, rasah kesusu, mengko ngumpul dhewe akeh tenan iwake bolo kene iki. Monggo silakan kanca-kanca kabeh sing arep mancing rene nang Kali Dempul. Lah pas uwet pring ngarep kono mau ya banyu metu saka sawah kuwi titik spot iwak bolo. Iki oleh lumayan kena nggo koleksi dingu nang omah bolo.